Walah. Duplak wis ngenteni iki ya jare luru pasir malah dolanan wae. Iki agi nganu iki arep foto rung sida. Walah, Lah nanti wonge wis ngenteni, Mbok. ngenteni nang kono kon kerja malah dolanan HP. Niatnya begawe kowe. Aja, Bili wae, bili. aja hanya ben kerja iki. Oh, Walah. tak lurokno. Lah wis ngono kae lah piro arep loro pasir tak doplake lurune ora kaya kuwe. Lah iki nganu, Bos. Maklumi wae nya duwe kerja iki, ya duwe kerja dulu pasir kok aja jebule payahe pon. Sing arane kerja ke yo payah kabeh, ora ono sing ora payah. Wes ora usah tak Bos, golek aja, golek Bos. liyane.